Jo regane larang. Iki buahe kaya ngene iki. Iki hurung tuwa bet, iki ge mulai kuning-kuning. Kaya ngene iki buahe. Iki rasane enak, gurih nek wis dadi emping. Tapi nek hurung digawe emping ya bisa di sayur. Di sayur apa kikil atau rica-rica iki rasane mantep. Iki nek sing duweni penyakit nyeri-nyeri otot, nyeri sendi ya ora patek entuk mangan. Megane iki mari linu-linu nek sing duwe penyakit nyeri-nyeri. Tapi nek sing ora duwe penyakit nyeri iki ya jenenge mlinjo paling enak sedunia. Iki kulite ya iso disayur, jerone iso gawe emping mlinjo. Iki nek empinge sekilone regane 60.000. Tapi nek iki glundungan kaya ngene iki